wabarakatuh. Kamardikan tres bring kamardikan nugromi wasih wilasan Gusti Kang Kawasta. Mugi tansah kepada suatu mantu ing jiwa kepanja sadaya dalasan kula waradin sakuntumati. Nun kula nuwun dhumateng sanjane para pemunden, para sesepuh, para bini sepuh, para aji sepuh ingkang agung mastuti dhumateng reh pepoyan ing Kataman ingkang pantes lamun to sinudarsana nggih para alim, para lomba, para ustad, para kiai ingkang rita dalu tansah sinambi kitab suci Wahyuning Ilahi panuntun kiblat panembah ingkang satu luhur ing bukti dhumateng para piragung renata, para pangemban-pangembating praja, para satriyan negari. Monggo pantam-pantuming para kawula dasih ingkang pantes katresnan panghormatan punapa dene para rawuh kakung Sumawana putri ing adalu punika niki pilanggihan lumantar Trisaka nyampur sari ingkang mijasa cumandha ing lalat dan Sendang Harja Medang Kadipaten Blora Mustika kerja saring kalian Fajar Sound System banteran profesional ugi kabadahaken dening TG Pro saking Londo Professional Shooting Production. Wonten wekdal menika niki menawi saking keparipun ingkang hamengku gati Bapak Kasman saklungsa niki marak sowan kebiantara wonten sapanjasami Trisaka ingkang saperlu aspasugata panglipur kagem panjasami nggih anggenipun Pak Kasman hangge darmaning sepuh ngitanaken putra kinasih ingkang paring jimat pun kekasih Muhammad Ali Imron pangajab sedya donga pangestu panjenengan muga sehat pojo menika nggih putra kinasih kang dipun kitan menika saged dados putra kang soleh, putra kang migunani tumrap nusa bangsa lan agama, putra kang sukses masa depanipun. Amin amin ya rabbal alamin. Pilanggihan lumantar Trisaka nyampur sari Blora Mustika Fajar Sound System TJ Pro Shooting Production. Monggo lelagon setunggal saking widodari ingkang sampun tumurun saking Kahyangan Tekor Kembang wonten Wiwin Saraswati. Gini Bibin Wiwin Saraswati Nonong Wati gak wow. Ora nek kuwi brose ra keri ora wingi kae yo mbono di lengsut. Ayo kok kecer iki lho blas nanti gathokane kostum kok. Lah biasa anggere gedandapan yo ngono kae. Ana sing kecer mesine tujune kok ora jerone blas sing kecer. Ya ono payete iki lho. Iya. Maksude cemedi. Ayo. Saderemon kantoran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aturaken sugeng pinaraan Bapak Ibu tamu undangan sedaya kemawon sugeng dalu nggih. Ya, sugeng kepanggihan menika saring Trisaka nyampur sari saking Blora. Saking Blora Mustika. Coba wonten ing lalat dan Sendang Harja Medang ingkang dipun pangarsani dipun badhekani dening Akang Mas Darno menika playeripun. Gedhe hajat menapa? Kajatipun potong burung. Oh, potong burung. Nggih. Semoga menikmati bentuk yang baru ya. Selamat menikmati bentuk yang baru Adik Imron. Adik bentuk baru ki. Loh, bentuk yang baru disesuaikan pada tempatnya. Disesuaikan pada tempatnya. Kan biyen yo ngono bentuke. Kan biyen yo ngono bentuke. Asli. Yo beda, nek saiki kan yo beda lagi. Mari dipotong sithik ya. Yang kita Alimron selamat menempuh. Umure tambah dewasa. Bentuk yang baru jadi. Bentuk yang baru, emang bentuk yang baru. Kita nyoba ya. Nyoba napa? Jajali. Jajali apa? Nganyari. Oh nganyari. Apa Mak? Terus? Ayo sepeda motor ya. Sepeda motor, yo nek ditumbalno sepeda motor.
Lah engko suwe-suwe ditumbaske to gede-gede ra ditumbaske. Saiki urung tumbaske wis iso kok. Heeh. Ndang nyari katoke kadune ngono maksude. Mawon kagem adik sindikitan sinten adik sinten? Muhammad Ali Imron. Muhammad Ali Imron. Nek tau ngaji mesti eling. Aku mang langsung di warah Ali Imron. Oh iya. Ora usah tak catet tulis kanthi wisan. Mane iki sae. Adik Ali Imron. Ajih monggo Bapak Ibu ingkang katemben rawuhipun ugi sugeng rawuh sugeng pitarak kanthi sekeca kanthi mardumadika sinambi wawon pangandikan nderekaken lagon saking Trisaka lumantar swantenipun Wiwin Saraswati. Diumpamakno wong tuane simbak-simbake. Aku ki simbake. Pak Kasman, Bu Kasman iki lagi ngudang putrane. Sampeyan iki bapane. Aku bapakne. Aku biyunge. Sampeyan biyunge. Cocok banget. Ibarat ngono lho. Ibarat ya tenang apa-apa kok. Cuma mendoakan saja sebagai perwakilan saku. Iki gak Kangselan ya padha nganggo irenge. Lho, kabeh ngono kuwi ya Kang wis dadi jodoh ning kene ketemu. Coba. Arek jodone. Ah iya. Lho nek aku ngono gelem wae niku. Lah nek iki tetep yakin cinta karo aku ning aku gak yakin. Ayo jujur temenan nih. Pak Kasman biyunge lagi ngudang putrane Bajot. Amin. Pandungane wong tuwa mboten nonton to putrane pengen putrane iki blangsat mboten karuan kita. Mestine pengen putra kang minulya, putra kang utama. Ajih ditungake pinter sekolahe. Amin. Apa meneh? Semoga bisa menjadi anak yang sukses. Sukses jelas, Ajih. Sukses dunia dan akhirat. Ya, amin. Jaren Mbah Yai ngono. Sukses donya lan akhirate. Apa meneh iki pituture Bajot? Yen wis bisa nyambut gawe kudu aku ya kudu jare asli tenan wis tak empet ket iki kudu terus aku lah iya men kudu apa tenan wong aku kudunan kok apa nek cedak dirimu ayo sangse ora iso diempet rasane kudu apa kok mbok takoni kudu mlaku pinter sekolahe engko nek wis nyambut gawe kudu apa? Kudu mlaku sak mestine aja sing lar saka paugeran agama lan paugeran negari golek kaya sing halal-halal kemawon amin didongake Muhammad Ali Imron Bajot wis mendengar aku aja pijet nangis wae anakku sing bagus dhewe besok pinter sekolahe wis panangger anakku sing tansah
Trisaka nyampur sari menengok anakku manut marang ibumu didhawuhi tungguku bisa bisa gawe apa Win? Ibu, selamat malam. Mbah Putri. Nek Lah kok nyedak wonten mriku mboten pinarak mawon. Oh mboten. Karo ngomong kok. Ya iki nek tiyang sepuh iki pantes karo ngomong. Aku ngomong lho ning cedhak awur panggung kae. Iya pantes karo kono. delengi campur sari. Ayo ngomong karo berhibur. Ya aku puran sedanten kemawon nggih. Semoga terhibur. Aje wilujeng rawuhipun ingkang tepen rawuh. Monggo bacot Kevin. Bisa gawe maram ning atiku. Ya iya. Win aku mau kaget loh Win. Kaget kali kelingan 3 tahun kebongkor.
jebule sapa kuwi anak kene. Tak nggih Heeh, golek wader ning kisor kono. Aja bapak ibu nek kemutan, riyen kulino nyetrum golek wader ya kula niki. Nanti. Iku lho kisor. Kono kali kok. Heeh, ngisor kono iki ana lepen. Oh, lepen. Mudhunku nggone jembatan sebelah kono. Kemudian kono karo Wakil Bupati Blora, Mbah Abu. Riyen. Iya riyen, saiki Mbah Abu wis ora jabat kok. Heeh, wis kabeh di borong karo Mbah Abu, Mas Rangu mangan wis borong kono, ditanggung kono Mbah Abu kene karek golek iwake. Ngono, Bro. Alhamdulillah iso sowan ning gone Grawan. Iki ya bocah iki ono kisah. Lumantar Trisaka. Ya, ini kan Sowan malih bocah- wonten sapa panjenengan piye, Win? Bocah tua nakal iki. Bocah tuwa nakal. Iya. Aku wis gak nakal kok. Saiki wis gak nridis. Lah iya. Wis suwe banget. Biyen pendak minggu mesti rene. Biasane iki MC ya. Kerpeane gede nang iki kok ya Lah iki cilik. bocah sekolah apa piye kok kerpean cilik. Asebakku ya kuwi ta ya. Asmane sing digawe karo makarya sareng apa iki sound system. Syuting saka Lando. Saking Lando, napa Mas? Apa Mas? TG Pro. TG Pro ya. Kok mbok rungokno mau kok. Lah Wis Mas tak nek ngendikan omongke. ya lho nang Ayo tak siarke ngono kok TG Pro Lando. TG Pro Lando. Tekon wae ya Mas. Ra Tukang apa-apa syut- ya. Tukang syuting anggere sing bagus mesti diunggahke. Ndak ngono ya Mas ya. Ane kono gak bagus Lah iki blas mergo kok. ya anu apa Tenan. jenenge? Mesti sini dhuwur panggung nyedak artis mesti sing bagus. Ya mesti sing nom. Kono nyadari kono luwih tuwir. Anu, sing rada sepuh nang ngisor. Sorry, Bro. Engko nek sepuh sing nggo dhuwur. Lho, ora Nek ketok ceblok kok. piye? Mosok kok kene ketok mencorong kae wah, keleng-keleng mencorong dadak untune tak to. Tenan kok Mas. Iya. Kowe ning ngarepe lampu kono jelas Mas. Nek kok kene blas ra ketok. Ya nggih. Oke, thank you TJ Pro. Bacotin karek sithik. Bisa gawe maram nang atiku. Iya. Engko hae ning engko ya. Hae engko tetep dikeki. Engko tetep nganggo hae ya. Hae. Lah ya kudu ngene-ngene. Lho jelas. Ah iya, ora ketar titik nobah ngono lho. Mbegegek obah-obah. Apa Bro, kowe guyu-guyu ae Bro. Waktu kang syuting sumae ra karuan lho. Urung ngerti kalau kita nyokek-nyokek Ah ya. iya, kene kulino nyokek. Nanti kamu Bro. tahu sendiri ya Mas ya. Kalau kita nyokek-nyokek bagaimana ya? Matke ya Bro ya. Mesti di-shot mesti. Lah nggih. Fokus. Cocok. Satunggal lelagon nek lumantar campur sari Trisaka aja saking Blora Mustika Mustika. lumantar swantenipun nanang sing nanang Sapa sing